dulur wis ora apa-apa ora kese kejawen kok jadi siji yo sak kayane pokok boyong aja mancing aja ngelak manut tatarane panggang ayo mamodot kok jopo montromu dino sing leno dadi batang kowe sembalakan yo ayo siap yo ketengele iki ginak bojone ombo tapi selamat pirsa dikaya ora apa-apa lombe tapi kok ora dadi opo iki ora apa-apa kena suwane joget Mas Modot karo mesem guyu aja tekan tinggi jalan cetok arite di sebelah godone ora nganggur kena suwane ora apa-apa selamat sapa iki kok kula iki jago lawas ireng beneng Mas Kabeh ketemu dulur lanang saka Jalu Mapan Kanigoro padha jago lawase sing kok Kanigoro suwira metu iki ditane kok ponakan iki gara-garane Mas Udar apa sapa iki sekotone jajal sebelahmu kaya dhisik apa ora jago lawase suwira metu iki awake utuh blas ojo koyo ngono sebelane Pak wis apik sebelane doyong rasa yo ngebutine ayo Mas Kabeh agak mau sing pindho Mas Kabeh wis pacul karo tandinge tenan padha digurone sing saka Jalu Mapan tas topo pirang-pirang taun ora metu metu ngaji-aji dibolake sak godhok dibawa kabeh yo wis ora apa-apa ora kese ganti kecut ganti tandang ora reno yo ambek pilihan sing lanjut yo sing kaya peres ngene gablok ngene sawas steril kabeh wis ditawari karo panitiane karo peladang wasite yo selamat sore ditoto jago-jagone ditoto jawara-jawarane pendekar-pendekare pintu kulon pintu wetan yo selamat sore karo mesem dulu golek dulur olahragane akeh tapi sedulurane adem oh kita kaya satu rasa joget ora padha tapi pamrihe padha nek coba ora mrih ngapusi sapa sing ngopo yo ayo Mas Kabeh samu pokok doyong tombo asam urat kolesterol darah tinggi mudhuk kabeh di sebelah boyoke yo Jalu Mapan mesem guyu lek jila aja dikepuk tenang iki yo Mas Kabeh ora apa-apa wis